Sugeng pepanggihan katur panjenengan sedaya para kadang kakung putri. Bingah sanget manah kula jalaran sampun dipun paring wewengan satemah kelampahan marak sowan ing ngarsanipun para kadang. Pramila panuwun kula konjuk mugi Gusti tansah kersa nandhukaken pepadang rahayu lahir batin kula miwah panjenengan. Salajengipun kanthi wewengan ingkang sampun kula tampi, mugi sekedhik pangunek-unek saking prentuling manah kula saged tuntas kababar ing mriki. Amit sewu para sederek warganing budaya Jawi. Jumbuh kalian omyaipun jaman inggih jaman ingkang kapurba dening majengipun teknologi sakmenika trontong-trontong sampun ketingal. Wecaning para luhur dados kasunyatan. Jagadipun tetela sansaya mingkup. Ingkang sekawit kapetang tebih sakmenika dados caket. Papan tebih boten malih ndadosaken mangu-mangu. Tebih saking kulawarga boten malih njalari ribet. Memitran boten malih kedah pepanggihan saben wanci lodang. Sarana transportasi sansaya jangkep. Sansaya kathah sinaosa awonipun njalari samargi-margi macet. Sarana komunikasi sansaya kathah neka-neka murah sinaosa awonipun kala mangsa njalari dredah. Dumugi ing mriki sajakipun perlu sanget kula saha panjenengan sedaya nglodhangaken wekdal kangge nyuraos wigatosipun tata krama pasrawungan dipun gaitaken kalian kawontenan mungkretipun jagat ingkang pepindhanipun saestu kantun sagodhong kilor menika. Pawitanipun nyuraos temtu kemawon inggih uasipun kabudayan Jawi. Jalaran kula saha panjenengan menika tiyang Jawi. Wondene ugranipun gesang tembayatan tumrap tiyang Jawi inggih menika cedhak tan senggolan adoh tan wangenan. Dekat tak bersinggungan, jauh tak berjarak. Ojo dumeh cedhak banjur suwe-suwe nranyak. Ojo dumeh adoh banjur tega lara lan patine. Tapi inilah yang terjadi sekarang. Inggih kanyataan menika ingkang ing wekdal samangke pratah kaprah. Gandeng rumaos sampun raket anggenipun memitran ing media sosial, Facebook umpaminipun. Lajeng kendel kecroh-kecrohan, pungkasanipun dados pasulayan. Utawi gandeng rumaos sampun dangu anggenipun runtang-runtung sesarengan. Mangan bareng, turu bareng. Lajeng kendel nyulayani rembug, pepuntonipun jotaan, adu pitenah, adu katahing bolo ngantos banten nyawa. Saestu ngumunaken nalika fasilitas kangge ngraketaken kekadangan sansaya pepak cumawis dening teknologi, malah sansaya kathah bibitanipun pasulayan. Saking pemanggih kula menika jalaran kula saha panjenengan sedaya sampun nilar ugeman cedhak tan senggolan adoh tan wangenan. Sangunipun tiang srawung menika mangertosi cupetipun wenang tuwin baweranipun kewajiban. Sangat sedikitnya hak dan sangat banyaknya kewajiban. Ojo kumawaninya hak kewenangan liyan. Jangan lancang menyentuh hak dan kewajiban orang lain meskipun dia kawan. Tiang ingkang manjing ing gesang patembayatan menika kedah saged nggelar saha nggulung, kedah saged ngelar tuwin ngingset, kedah saged timbul miwah silem. Boten kenging gegeki idepipun pribadi jalaran kedah ngladeni pemanggihipun tiang kathah. Sedaya ujar ingkang kapireng boten namung cekap dipun tegesi nanging ugi kedah dipun werdeni. Sedaya polah ingkang kapandeng boten namung dipun tampi tata lahir nanging ugi kedah mawi tata batin. Pancen gesang tembayatan menika kebak cangkriman, kedah rumah kecaket nanging awon menawi singgulan. Menapa malih nyenggol mawi lelandheping basa ingkang jalari pinggeting manah. Pramila sumangga mbundeli tekad nebihi pakarti nyenggol manah kanthi sangu alus tulusing basa. Ugi ngawekani pisahing kekadangan kanthi lumintuning ulas asih tresna. Pepuntoning atur, kuwi kembang apa? Kuwi kembang kacang,
Kembang kacang menika aranipun besengut. Mbok aja besengut, marengot ora patut. Kuwi kembang apa? Kuwi kembang jambu. Kembang jambu menika aranipun cengkaruk. Mbok aja kemaruk, elingo marang kanca. Kuwi kembang apa? Kuwi kembang garut. Kembang garut menika aranipun gremeng. Aja sok gremengan, milang alaning liyan. Kuwi kembang apa? Kuwi kembang ganyong. Kembang ganyong menika aranipun puspanyidra. Aja laku citra, gawe tuna wong liya. Sugeng ngelatih diri minangka pribadi ingkang tansah kuwawi anginaki tiasing sasama. Nuwun.